Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Senin Wage tanggal 16 Februari taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca saka lelakone para rasul 7 ayat 30 tekan ayat 34 kanthi jejer balik saka Midian menyang tanah Mesir. Sesampunipun 2 taun wonten ing tanah Midian, wonten malaikat ngetingal dhateng Musa wonten ing uruping latu ing grumbulan ing ora-ora samun ing Parden Sinai. Aku wis pirsa lan wis nguningani aboting kasangsarane umatku sing ana ing tanah Mesir. Sarta wis mireng pasambate aku arep rawuh ngluwari umat mau. Saiki mreneo aku bakal ngutus kowe menyang tanah Mesir. Mekaten lelakone para rasul 7 ayat 30 lan 34 basa Jawa Lembaga Alkitab Indonesia tahun 1994. Ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, sapa kang ngerti apa kang bakal kelakon sakwise 40 taun. Wis 40 taun Musa mlayu menyang Midian dadi pangon wedhus nalika Gusti nimbali Musa lan ngutus supaya balik menyang tanah Mesir, nagri sing wis ditinggalke sadurunge. Senajan lair saka bangsa Ibrani, bayi Musa diangkat anak dening putri pringon lan urip minangka pangeran ing kedhaton Mesir. Urip mulya ing Mesir kudu ditinggalke Musa. Amarga Musa mbelani wong Ibrani sing lagi padu karo wong Mesir nganti wong Mesir iku mati ana tangane Musa. Wektu 40 taun wis cukup kanggo nyamektakake Musa. Nampani dawuh timbalan supaya mimpin bangsane metu saka tanah Mesir tumuju marang nagri prajanji lan urip minangka umat kagungane Gusti. Para sedherek, dudu Musa kang milih dalan uripe. Dudu Musa uga sing duwe kekarepan apa sing bakal ditindakne. Gusti kersa nimbali lan mranata sakabeh kahanan supaya nyamektakake Musa ing wancine bisa kautus ing pakaryane Gusti. Madhep ing ngarsane Sang Prabu Pringon nyuwun supaya bangsa Israel bisa metu lan kairit saka tanah Mesir tumuju nagri prajanji. Musa bisa wae ora manut dawuhe Gusti. Wis 40 taun ing tanah Midian iku wis mapan, kerasan, lan mbok menawa uga ayem sakabeh. Nanging Musa milih sumuyut ngestokake dawuh timbalan sing abot. Saka tanah Midian Musa balik menyang Mesir. Rasa wedi marang paukuman amarga nate mateni wong Mesir wis dikalahake. Musa samekta nglampahi apa kang dadi kersane Gusti. Senajan saiki umure wis ngancik 80 taun. Jebul iku miwiti lelampahan 40 taun Nabi Musa ngirit bangsane metu saka tanah Mesir tumuju marang nagri prajanji. Para sedherek, Sinode GKJ benjing tanggal 17 Februari mengeti 95 taun ateke Sinode GKJ. Ita mujekake apa kang dadi kersane Gusti tansah kababar ing tata gesang lan peladosan pasamuan ing Sinode GKJ ing wekdal salajengipun. Lan mugi Gusti tansah ngutus para abdi kang kasamektakake ing tata gesang peladosan pasamuan Gereja Kristen Jawa. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Pinten umur panjenengan sak mangke?
Lan menapa panjenengan saged mesthekne apa kang bakal kelampahan 5 taun ngarep, 10 taun, 20 taun, apa maneh 40 taun mengarep. Kalih menapa kang nyantosake Musa bisa ngestokake dawuh timbalan supaya balik menyang Mesir ngadhep marang Prabu Pringon lan ngirit bangsane metu saka Mesir tumuju marang nagri prajanji. Lan 3 menapa kang dadi pengandel lan nuntun gesang panjenengan ing mangsa ngajeng. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, kawula nyuwunaken berkah. Para pelados kados dene Musa anggenipun kautus ngirit lan nuntun pasamuan ing GKJ kang mengeti ulang tahun ateke sinode kaping 95 tahun tanggal 17 Februari 2026 menika. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten renungan padinan Gusti mugi paring berkah dhateng panjenengan. Amin.